Aku kowe wonge santai, kowe nyengiti aku. Yo tak sengiti balik. Kowe ngenyek-ngenyek aku. Yo tak nyek balik. Kowe mai do pol aku. Yo tak pai do balik. Kowe ngelek-ngelekke aku. Yo tak elekke balik. Kowe ngrendahke aku. Yo tak rendahke balik. Ra usah ngenteni karma teko, selagi aku wani ayo ketemu, ra usah kekan cangkem nyindir-nyindir nang sosmed tok asu. Bangsat. Entot. Bajingan. Tai. Yo guyu.